Halo Lik, pada ngerti galeng apa ora Lik? Sing jenengane galeng kuwi sing ngopranti mlaku nang sawah, ngopranti tilik tanduran ya tilik ngopranti nyemprot warna-warna lah. Sing jenengane galeng tanah gembur Lik, diamba pisan be wis jan mleket trek kaya kuwi Lik. Lah kuwi nyono lagi ndandani galeng Lik ceritane wong arep tandur maning ya ndadak di kang awal maning ya ndandani galeng kok wis ndandani galeng ngeri dipinggiri ngurus dipinggiri keri di traktor ngurus di traktor wine siap tandur langsung didaud dari ditandurna mbok prosesnya dawa banget wong arep nandur wine pari Lik. Prosesnya dawa ya penggawean tok Lik. Sing jenengane galeng Lik ya aja diundung-undung tok Lik, kuwi ya dipacul dunggana kok gari diratakna dipacul maneh unggana maneh pokoknya sing rajin lah ngerajin kan di sawang main yang wong pada ngerti ya penggaweane sak rajin temen ya ngesuk mbok gelem prentel Lik. Sing jenengane nang sawah Lik wong jenengane galeng kan macul ngerti paculna mesti nyiprat ring rai ring klambi ya bar-barane kuwi jan glepon nang belet tapi ya ora apa-apa Lik, sing penting kan nyambet gawe nggo keluarga ngopanti jajan bocah Lik. Lanjut ngesuk maning semangat terus pokoknya lah.